Titiwanci panggihnya Surat Maja risang penganten kakung miwah putri ingkang kaparingan wasiat asma Kenya Ayu Zuliani putri Pambayun saking panjenenganipun Bapa Samijan Sarimbit Ibu Saudan ing wedal sampun kepareng ijab dalah hobul kalian putra Pandapi Agung putra Pambayun Bapa Asrul Sarimbit Ibu Nelawati Nak Mas Bagus Mahendra Yoga Titi Laksana tinarbuka kanthi ungling gongso saha katingal wonten ing laladyan wonten ing padusunan Kelurahan Wirata Agung ingkang den pandegani panjenenganipun Rama Kepala Desa Wirata Agung ingkang tansah katingal gemah ripah loh jinawi Toto titi tentrem Kartora Harjo tebih saking Sengkala dalah tebih saking bayaning marga lamun tok wonten ing kori-koring paiwahan bilih Surat Maja risang penganten putripun Kenya Ayu Zuliani Purna rucat busana kanthi hangagem busana busananipun penganten putri satataning putrining kraton ingkang kapendhet saking tlatah Surakarta hadiningrat wus mijil saking panti Palerman ya sasana panti pamondokan saka pondong kabopong Rama Ibu ingkang kepareng kalenggahaken anglenggahi kursi gading pawukir kawujudan kursi Pajaka Mulya lamun to Surat Maja risang penganten putri wis purna rucat busana katingal abyur momyor pating galebyar pating calorot pating pancurat pindho kartika bumi sir papan mencorong cahyane mencorong tejane mencorong pasuryanira lamun to cunduk mentul pinasang tata pinatut Kenya Ayu Zuliani wis minggah wonten sitinggil Binaturata ya kalenggahaken wonten ing kursi gading dampar pawukir lenggah anggana raras jroning kalih antu-antu rawuhipun ingkang raka garwa pebudayanipun pun Bagus Mahendra Yoga kasuwun keluarga ageng saking Bapak Asrul lamun to Surat Maja risang penganten kakung wis purna rucat busana jumeneng wonten ing marga agung marga ingkang tinuju kepareng Surat Maja risang penganten kakung pun Bagus Mahendra Yoga daya-daya ingkang kajengkaraken saking Panti Palerman sasana panti pamondokan tinengga dening garwa pepudayanipun pun Gendho Ayu Zuliani
lumantar ungling gending Kebo Giro. Kasuwun sagung para tamu ingkang pinarak lenggah saking kursi amung rawuh sami aja meneng saha paring barokah ngidi pangestu ingkang kepareng penganten kakung badhe marak sowan saha mlebet wonten ing kori koning wangunan. Setunggal putra pambayun ingkang kepareng angasta kembar mayang Kalpataru Dewandaru Jayandaru cengkir gading dumugi unggan kang tinuju saha minggah wonten ing Stinggil Binaturata anglarapaken Kenya Ayu Genduk Zuliani putri Bapa Samijan sarimbit ibu Sauda lamun to jengkar ndika penganten putri mandhap saking Stinggil Binaturata kadhereaken para pangemban pangembating praja para satriya-satriyaning nagari para kadang putra putrining Domas ingkang cacahipun wonten 50.000 sekawan dasa langkung sekawan dumugi unggian kang tinuju Senopati Sakembaran ingkang kepareng angasta kembar mayang saged rinaket anglarapaken ingkang putra penganten kakung pun bagus Mahendra Yoga dumugi unggian kang tinuju penganten kakung ingkang kepareng angasta kawujudan gondang tutur penganten putri ingkang kepareng angasta gondang kasih kawujudan suruh ingkang tinangsulan benang lawi lamun to beda lawan kurep lan lumayan ginigit padha rasane netra ambelalak kumlawi astanipun bebalangan gantalan suruh paripurna pangrakiting ibu pangadi busana ibu juru sumbaga hamartitisaken menggah tangkeping asta penganten kakung miwah putri Den Wiji Tirta Perwitasari kawujudan toya wening ing pangajab Tirta wening ambasuh astanipun penganten kekalih ingkang kepareng hangayai jejibahan luhur Ambika marga ageng marga ingkang tinuju lelumban wonten ing madyaning bebrayan agesang mugi tetep nibihna saking Gurakodha lan rencana cinakena rejekinipun banyu miliwus kadya ilining banyu sarwi dodok anjengku sirat mojori sang penganten putri Kenya Ayu tangkeping asta sumumbah kaping 3 wonten ngarsanipun ingkang Raka Garwa nyuwun tambah berkahing pangestu ingkang kepareng andherek suwita saha penganten kakung pun bagus Mahendra Yoga kepareng lumampah saha jinangkah anggedruk bantala amida antiga padha pecah sak nalika pratandha pecahing antiga sirat mojori sang penganten kakung Wah Putri wis manunggal
saha pecahing antiga katingal horek wis kaya andoyong-doyongna sawijining pancak bali winangun pandhapi agung ingkang hamenggugati Purnanira anggenya gedruk bantala den wiji tirta perwitasari penganten kakung miwah putri tangkeping asta samya jumeneng ingkang pareng anglenggahi kursi gading pawukir lumantar ungling gending-gending pahargyan jejer keket raket penganten kakung miwah putri jumeneng wonten ing korikoning wangunan ingkang kepareng Rama Ibu anglenggahaken ingkang putra putri kekalih lenggah wonten ing kursi gading pawukir Rama Ibu hanampi dodot sida mukti katingal lengkeh-lengkeh tindakira Sri penganten kekalih tumuju wonten ing kursi rinenggaya nglenggahi kursi gading dampar pinasri kanthi pinayungan song-song agung ginarubyuk para remaja putra putri saestunipun para putra putrining Domas so kepareng panjenipun pepunden Rama Yai Rama Haji ingkang sawau jumeneng sageta pinarak anggana raras samboten kasupen barokahing parilaing idi pangestu mugia lumeber wonten ngarsanipun ingkang hamunggugati bapa samijan sarimbit panjenenganipun Ibu Saudah tindakira Sri penganten putri anggadhahi raos pangati-ati semanten ugi pun bagus Mahendra Yoga anglampahi gesang bebrayan ingkang anggadhahi raos tanggel jawab praptengendon kanthi semboyan hangayemi ingkang raka garwa pepudayanipun Genduk Ayu Zuliani Rama Ibu hang nglenggahaken ingkang putra kekalih katingal pinarak lenggah anggana raras nenggo menggaing adicara saking panjenengan Ibu Pangadi Busana wis katingal titaing jalma manungsa mangeja wantah kawujudan putra kakung miah putri sirat mojo risang penganten sarimbit jengkar saking palenggahanira ugi ngaturaken sugeng rawuh sagung para tamu ingkang sampun kepareng pinarak angedhapi pasugatan. Selamat datang buat segenap relasi tamu undangan yang berbahagia. Ada Mbak Titin, terima kasih hadirnya panjenengan. Mbak Nani, terima kasih rawuh panjenengan.
Iya. Rombongan Jaga Sanggaratna. Wow. Luar biasa. Terima kasih dari keluarga besar SR yang sudah hadir. Lamun to katingal Serat Mojo penganten kakung Muyah Putri jengkar saking palenggahanipun Giolinolos dawung pusakanipun penganten kakung laku dodok marak swan Romo Ibu mboten sanes nyuwun tambah berkaing idi pangestu mugi Romo Ibu tansah ngaturaken japa mantra unggul donga so ingkang putra kekalih kepareng matur kanthi manising lati duh Kanjeng Romo Ibu kados-kados dereng dangu anggen kawula tapa brata wonten ngarsanipun garbanipun Kanjeng Ibu selaminipun 9 wulan sedasa dinten kawula kedah nilaraken Romo Ibu anetepi darmaning wajib nderek swita dumateng ingkang garwa kawula Kang Mas Mahendra Yoga. Hanamung kula nyuwun tambah berkahing pangestu Romo Ibu. Mugi Romo Ibu pepundhen kawula ingkang hangukir jiwa raga kawula saged paring kaberkahan. Yoger putraku sak kaloron Zuliani yo putraku Mahendra Yoga yo aku bapakmu aku ibumu kaya-kaya durung tutuk anggonku anggula wentah putramu sak kaloron lamun to putraku wis ngancik dewasa tak didik tak gladi lamun to paleleng Gusti ingkang hakarya jagat putra putriku wis kudu urip bebrayan netepi wajibing urip mung donga idi pangestu Rama Ibu Tampanana minangka senjata pamungkas kanggo putraku sak kaloron. Andhap asoring manah Rama Ibu senjata pamungkas Rama Ibu kawula tampi asta kekalih kawula petelaken wonten tengah-tengahing jaja mlebet wonten ing sanubari mugiya ndayanana ing kasantosan. Yonggir putraku sak kaloron bagya mulya uripmu adoh saka sengkala mugi banyu mili rezekimu wis kaya ilining banyu wis kaya tumetesing banyu bening mugi putraku sak kaloron dadi keluarga ingkang sayung rukun antut runtut bagya mulya adoh saka gura godha lan rencana.
Kusmanjing lenggah pinarak wonten ing Pandhapi Agung ingkang putra putri penganten. Pangrakiting sesaji saking panjenenganipun Ibu Pangadi Busana ngancik menggaing adicara kacar kucur tumplak punjen tampa kaya kawujudan arep receh kuos kuning kacang kawak dele kawak dalah sak pinunggalanipun. Putra putri penganten Genduk Ayu Yuliani lamunta anyadong dawuh anadah barokahing palilaing ingkang raka garwa. Bombong raos mongkokipun Rama Ibu ingkang keparang putra putri kekalih sampun kawin suda. Mugi enggal-enggal pikantuk boneka golek kencana ingkang saged tata jalma kawujudan kakung Mbah Putri mangke dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin Allahumma amin. Kalajengaken menggaing adicara dahar kalimah Gembul Bujana Andrawina. Adicara dulang dinulang. Putra putri penganten Nak Mas Bagus Maihendra Yoga andedulang garwanipun ingkang kepareng Genduk Zuliani soparing dulang dinulang dumateng ingkang raka garwa. Sampun kalarapaken menggaing sesaji dahar kalimah kundur menggaing ajit adi cara unjuk tirta wening kawujudan tirta wening ingkang kapendhet saking Kendi Pratala tirta suci denunjuk ingkang putra putri penganten ingkang anggadhahi raos manah bombong mongkokipun. Kalajengaken menggaing adicara sempal saha bedhaing ingkung ingkang den rahabi putra putri penganten. Sagung para lenggah mekaten menggaing adicara panggih kepareng badhe paripurna kawula minangka nampi atur saking panjenenganipun Bapa Samijan Ibu Pangadi Busana dalah kepareng lengser bilih wonten lepat kawula kirang nuju prana kawula nyuwun pangapunten monggo kita sesanti jaya Awijaya Wijayanti rahayu ing samya pinanggih Suradira jaya ningrat lebur dening pangastuti. Akhirul kalam wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.